Sopo? Ayo. Gila aku udah apa? Dayon. Kiko ki setajunge ki. Dayon. Dawo bose. Rene yo. Iki bose. Iki sapa yo? Menika wonten Damar satriya ingkang aran Marlan. Marlan sapa yo? Damar Wulan iki singkat Marlan. Ya ora usah disingkat. Godhong waru bolong-bolong yo. Bocah ayu kok bolong-bolong. Moblong-moblong. Aku ning kene wis ketemu jenenge Damar Wulan. Injil lurae. Kowe ngerti kono? Kono. ora samar sing teko ning pengarepanku kowe siminak jinggo kelawan Damar Wulan kuwi bojoku kok gawa tamu